Bos Ajam kangge Mama Kuku, Mama Kuku Anok, Bapak Tua nih. Bapak Nesalma, Kaya Ibu Ejia, Bapak Anara, Bapak Tuan Nesalsa, Mimi Alina, Majikan, Bapak Eka Lista. Kakak sayang ningkula wis orang andel, buktine ningkula sering gawe mengkel, yang tahe ningkula wis orang ngecer. Bapak tuane Rifki sayang, Bapak tuane Rifki. Dari cukup kakang bae sing nganggo masker, kula menang ning omah kon nganggo onder, yang tangine kula wis ora ngajer. Bapak tuane Salsa, buktine ning kula Bapak Tuane Salsa sayang, Bapak Tuane Salsa. Makaya mas solo selingkuhe santer. Bapak Tuane Salsa. Bapak Tuane Rifki sayang, wis orang ngiler. Bapak Tuane Rifki, aduh Bapak Tuane Rifki sayang, mong tambah sebener. Bapak Tuane Rifki, Bapak Tuane Salsa. Bos Tower 146 Percuma, bisa angin tetap di bagian buah.
bahasa bener. Kakang sayang ningkula wis orang andel, mungkinnya ningkula sering gawe mengkel. Nimbah hik ningkula mong tambah sedel. Bapak Tuan Eripki, Bapak Tuan Eripki, Bapak Tuan Eripki sayang, Bapak Tuan Eripki, Bapak Tuan Eripki, Bapak Tuan Eripki, Bapak Tuan Eripki. Cari cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng minggu mangkon nganggo onder. Nyantan hening kula na wis ora ngajen, bukti ning kula wis ora ngilen. Selingkuh es santan.